Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qolal mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mubtilatus sholati utawi iki iku bab njelasake pira-pira perkara kang batalake salat. Wa makruhatuha lan pira-pira makruhe salat. Mubtilatus sholati utawi iki iku mertelake perkara kang batalake salat. Tabtulu batal apa as-sholatu salat. Bil hadasi kelawan sebab hadas. Wa bi wungkuin najasati lan kelawan sebab tumibane najis. Ngono mau ilam tulqa lamun ora den buang apa najasah halan kelawan enggal-enggalan. Wa bingkisyafil aurati lan kelawan sebab dadi kabukae aurat. Lan kelawan sebab dadi kabukae aurat ilam tustar lamun ta ora den tutup apa aurat halan kelawan saknalika. Wa bil kalami lan kelawan sebab omongan al-amdi kang jarak. Wa bima lan kelawan sebab perkara yufatiru kang batalake apa ma as-shaima ing wong kang puasa amdan kelawan jarak. Wa bil akli lan kelawan sebab mangan al-kathiri kang akeh nasian halih wong kang lali. Wa bi salati harakatin kelawan sebab telu pira-pira oban mutawaliyatin kang nuli-nuli. Walau sahwan senajan anane iku lali. Wa bi barfati wa dirba bi darbati lan kelawan pemukul al mufritati kang banget. Wal wasbati lan kelawan melompat al fahisyati kang banget ngliwati wates. Wa bi ziyadati rukninan kelawan sebab nambahi rukun siji. Peliyen kang bangsa penggawe. Peliyen kang bangsa penggawe amdan kelawan jarak. Wa bil qahqahati lan kelawan sebab guyu latah-latah. Wa bi taghayyurin niyati lan kelawan sebab owahe niat. Wa bi tarki rukninan kelawan sebab ninggal rukun suwiji. Min arkanis sholati nyatane saking pira-pira rukun salat. Al syaratin utawa syarat suwiji min surutiha nyatane saking pira-pira syarate salat. Bab menjelaskan hal yang membatalkan sholat. Tabtulu as-sholatu bil hadasi wa bi wuqu'in najasati. Sholat niku batal sebab hadas. Sebab ketiban najis ilam tulqa halan lamun najis niku mboten enggal dibuang. Seketika itu juga kok kena telek cecak langsung dibuang. Wa bingkisafil aurati lan kandhe sebab dadi kebukae aurat ilam tustar halan mek mboten ndang ditutup. Umpamane kebuka mergo kena angin napa-napa segera langsung ditutup. Lek mboten batal salate.
wabil kalamil amdi omongan sing saliyane terkait kalih salat jarak wa bima yufatiru shaima amdan barang-barang sing batalke wong sing poso wabil akli al katsiri nasian mangan sing akeh najan lali soalnya niku langka salat kok bermangan akeh lali lek poso mungkin tak sak piring dadi sedekah dadi rezekine tapi lek salat kok mangan langka makane cara mangan lali mangane akeh sisan batal salate wa bi salasi harakatin mutawaliyatin obah-obah ping 3 nuli-nuli walau sahwan najan lali wa bi dzarbatil mufridati mukul nabok sing melebihi batas wal waqbatil fahisati melompat bangen momor nyolot wa bi ruknin fi'liyin amdan bi ziyadati ruknin fi'liyin amdan nambahi rukun salat jarak sing bangsa penggawe ka ana hubungane mbek salat nambah-nambah dhewe wa bil qalqahati guyu latah-latah pas salat kok guyu cekakaan batal salate wa pita ghayurin nikmati niyati owah niyate wa pitar ke rukunin min arkanis sholati ninggal rukun siji saking rukun salat utawa syarat suci saking syarat-syaratnya salat niki kabeh bisa membatalkan salat makruhatus sholati utawi pira-pira perkara kang den makruhake salat iku katsiratun akeh banget minha iku setengah saking kathirah al-iltifatu utawi siji noleh diwaji kelawan raine wong illa lihajatin angin krana hajat rafu basari nomor 2 ngangkat peningale wong ila sama imarang arah dhuwur al-qiyamu nomor 3 ngadeg ala rijlin ing atase sikil wahidatin kang siji au taqdimu utawa majune rijlin alal ukhra ngerekake ngundurake sikil kang meneh au lasbuha utawa nemokake rijil biha kelawan ukhra al-basqu nomor 4 ngidu at-tamahhutu nomor 5 sisi al-jahru nomor 6 banter wal israru lan lirih bi ghairi maudhihi ma ing dalem liyane panggonane banter karo lirih as-sholatu nomor 7 salat fil maqbarati ing dalem ana kuburan sholatu mudafi'in nomor 8 sholate wong kang ngempet lil bauli marang uyuh awil itu utawa ngising awil rihi utawa ngentut kasfur si nomor 9 kebukae sirah tiga kopian as-sholatu nomor 10 sholat bihadrati ta'amin ana cedhake panganan tastahihi kang pingin ing ta'am apa nafsul musalli atine wong kang salat tasbihul asabi'i nomor 11 ngapurancang pira-pira driji au farquha utawa misah-misah al asabi iki makruh salat
Di antarane iltifatu biwajhihi illa lihajatin, sholat kok noleh. Walaupun gak membatalkan sholat, sing membatalkan ketika arah dodo niki kok pisah saking kiblat, gak ngadep kiblat, lah niku lek batal. Tapi lek sing noleh raine ora batal salate, cuma makruh. Gak diperlu apa-apa kok sirahe toleh. Raf'u basarihi ila sama'i nomor loro, ngangkat peninggal, ngangkat meripat, madhep mendhuwur. Mestine sunai madhep nanggon tempat sujudnya, tapi malah ndangak madhep munggah karo ngitung usuk, makruh. Al-qiyamu ala rijlin wahidatin, nomor telu, ngadeg pas salat berdiri ning entuke ngadeg nganggo sikil siji. Sikil sitok sing siji dilereni. Au taqdimun alal ukhra, utawa sikile loro gak sejajar, sing siji mengarep sing siji memburi. Makruh. Aulas buha biha, utawa dikempelke dadi siji. Makruh. Dempetke dadi siji. Sing pas kaki sejajar, jarak kira-kira sakilan. Al-basqu ngidu, al-tamakhutu sisi. Al-jahru wal israru fi ghairi maudhiha, sing nomor 6 maca banter utawa lirih tapi tidak pada tempatnya. Zuhur kok malah banter, ngisar kan awal sani malah iri-iri. As-sholatu fil maqbarati, dengan posisi menjadi imam. Al-sholatu fil maqbarati nomor 7, sholat dengan kuburan, makruh. Sholatu mutafin lil bauli awil ghaita awirihi, sholat dalam keadaan menahan nguyuh, nahan ngising, nahan ngentut, makruh. Sah sholatnya cuma makruh. Kasfurosi nomor 9, sholat dalam keadaan terbukanya kepala, gak nganggo kopiah. Nomor 10, as-sholatu bihadrati ta'amin tasdahihi nafsul musalli. Nomor 10, sholat ngandhi wonten panganan sing pengene sak pole. Sing nomor 11, tasbihul asabi au farquha, sholat ganti keadaan tangannya dikapurancang atau dipisah-pisah Mboten mejono, sing mejono ya ora digarno, men ya ora digarno, ya ora dikapurancang. Ya semuanya sing ngoten niku prakteke makruh, mejono biasa. Dakep. Sing batalnya sholat kalih sing makruh tengene sholat. Antisipasi lek nglakoni hal-hal sing terkait karo kebatalan sing ngoten-ngoten niku wau dadi batal salate, sing terkait karo kemakruhan ngoten-ngoten niku wau dadi makruh salate. Mugi-mugi manfaat saged dipaham. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.